anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subbihu bil anjumi fid dulam amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadrotal kuroma, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat wabil khusus ingkang tansah kula hormati panjenenganipun al mukarromah Ibu Nyai Hajah Lam'atul Waridah. Mugi-mugi beliau senantiasa pinaringan kesehatan dohiron wa batinan. Lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah ilmunipun beliau. Alhamdulillah dalu punika kita kerawan tamu kathah nggih, alhamdulillah wonten samping kawula ingkang piyantunipun gagah Bu Agus menika adalah pemilik dari Tajimas Kediri panjenenganipun Pak Haji Deni. Semoga Pak Haji Deni senantiasa mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya hajat-hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Lan wonten sampingipun menika wonten Gus kula sekaligus menantu dari Pak Haji Deni. Jadi beliau adalah adik kandung dari Gus Pandu Munif, salah satu Gus di Ploso yang dulu juga sering saya derekkan. Ini paling beliau paling asmo Gus Saif Munif, putranipun Mbah Munif. Mugi-mugi berkah kerawan beliau majelis punika tambah barokah lan tambah istiqomah. Alhamdulillah wonten Gus-gus lintunipun saking Kediri, wonten Gus Yusron. Lah niki nek sing napa gondrong rambutin cuwebuk niki Den Basito. Tahu kelingan Den Basito apa lagune apa reggae Yoman. Oh yo, ini enggak kalah jebuk karo kribo kae. Iki nek ngingu yo pirang-pirang tahun. Mari keramas getun. Den Basito koweren ini reggae. Alhamdulillah. Banyak yang kenal Den Basito. Nah, apa? Gajah kupu-kupu lagune. Iya ta? Wis. Alhamdulillah badal ya apal tibakno. Berarti termasuk reggae ya kowe. Tapi nek badal niki rambutnya ora reggae, sing reggae rambut sing ngesor. Lah. Nek Den Basito reggae rambutnya sing reggae dhuwur. Nek badal gimbal bawah. Ya tidak, alhamdulillah. Dan ini ada tamu-tamu yang lain yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Niki wonten Om Jun, Enek Mas Icang dan sebagainya. Alhamdulillah. Ini Enek Mas Jala, tukang ngitungi jamaah tugasnya. Alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya dulur-dulur ingkang khidmah, ingkang nyengkuyung acara rutinan setiap Senin malam Selasa, termasuk tetanggi-tetanggi tepalih, tonggo-tonggo tepalih. Mugi-mugi tonggo-tonggo tepalih berkah rutinan pengaosan malam Selasa niki rizkine tambah kathah, umure tambah barokah, keluargane tambah barokah, dan hidupnya senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya bolo-bolo ingkang hikmah, mulai dari sound system, jadi luar biasa Pak Haji Deni. Setiap Senin dan Kamis kita nggak pernah nyewa sound system. Jadi alhamdulillah sound system kecuali yang di dalam niki sedoyo adalah khidmah. Jadi mulai sound keng Kediri, keng Malang, keng Blitar Selatan, keng Malang Selatan, dari manapun niku mriki khidmah. Kadang ada 7 rental, 10 rental. Ya Allah mugi-mugi keistiqoman para son-son untuk khidmah ngalap barokah datang sedoyo jamaah ingkang ngaos niki estu-estu mbeto berkah. Lan sone niki ditebihne saking kebangkrutan, senantiasa diberi kesuksesan, kelancaran, lan mugi-mugi tambah ngerejekeni. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedoyo tim kru sederek-sederek Bolo Sabilu Tobah, mulai tim hadroh, media, mulai dari sound control ataupun apapun, tim kopi,
satgas, bahkan sampai tim kebersihan setiap selesai acara, khususnya besok, mugi-mugi sedaya ingkang khidmat diunggah ni derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para jamaah, para muhibin yang senantiasa istiqomah hadir rutinan, bahkan kadang upama enek layar mati mek gurung rungokne son, tapi yo panggah meneng ning kono, pancen kok omah wis diniati ngalap barokah. Kadang yo enek sing karo keplepeken karena nek ngenteni ket isu sampai bengi pengen mlebu ning surga Al-Falum. Wis duka motivasine wong-wong napa, mugi-mugi sedaya ingkang hadir, sedaya ingkang rawuh, khususnya jamaah ingkang hadir lan live streaming, khususnya yang istiqomah, mugi-mugi sehat lahir batin, pinaringan umur ingkang barokah, lan mugi-mugi sedaya hajat-hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Pancen cara pantese menungso niku ya ngeten niki, sadurunge wong kuwi maeng butuh terus njaluk karo Gusti Allah, kudune nggih kaya jenengan ngeten niki, setidaknya nglakoni perkara sing pantes sing duduhne nek jenengan niku pancen butuh. Ora kok ketarane butuh duwe donga, duwe hajat karo Gusti Allah, mek njolak njaluk tok, tapi ngaji yoga, ngibadah yoga, kumpul wong soleh yoga, kira-kira pantes napa mboten? Nah, tapi nek wong kuwi mangkok ya dilalah. Ket mulai antri ning gerbang rodok ket sore, mari kuwi engko magrib yo jamaah, ngisa yo jamaah, mari kuwi engko ning kene yo ngajine tenanan, ngrungokne tenanan, selawatan yo selawatan, zikir yo zikir tenanan. Dan pada akhirnya kita tutup dengan istighfar bersama, selawat burdah bersama, insya Allah nopo ingkang panjenengan suwun dateng Allah bakal diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, karena ya wis rada pantes cara jenengan nyuwun sewu, tapi Gusti Allah niki ya Maha Rahman Rahim, ora padha karo menungso, beda. Tapi cara etikane mawon lho nggih to. Kok jenengan butuh ning wong tuwek moro-moro dodak-dodok gradak-gradak dikongkon ra tau gelem, dijaluki tulung ra tau gelem, diperintah ra tau gelem, dilarang lakoni perkara elek ya malah nglarang, moro-moro kok butuh karo wong tuwek kira-kira pegel napa mboten? Nah, mesti anyel. Tapi nek Gusti Allah niku Maha Rahman Rahim, Maha Welas Asih, insyaallah apapun latar belakang kita, apapun background kita, pokok gelem nyedek ning Gusti Allah, setelah ini pasti akan ada kemudahan dan keajaiban dalam hidup panjenengan. Monggo sakderenge pengaosan niki sareng-sareng zikir kaya biasane, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shodiqul wa'dil amin. Dan ketika nanti siiran ling iling siro menungso temenono anggonmu ngaji sampai akhir ila akhir niki, mungkin jenengan niati ngilikne awake dhewe-dhewe, ngilikne awake dhewe niki sing tukang lali, ngilikne awake dhewe niki sing tukang lali karo Gusti Allah, lali karo perintah Gusti Allah, lali karo kewajiban-kewajibane awake dhewe. Lah niku mengke muni kabeh, mlakno aja mek ngrungokne suarane Sahrul, ngrungokne suarane Danu, ngrungokne suarane Ilham, dadi nerokne kabeh muni nggih. Dan insyaallah az-zikru hayatul qalbi. Jenengan mengke nek gelem melok muni, atine panjenengan sing gersang, sing mati, sing peteng, insyaallah dadi padang, dadi anyes, dadi tenang. Lah ngoten niki sing atine rada susah-susah wonge enek ya, mungkin susah mikir utang, sing duwe utang wonge teko akeh biasane kudung ping biasane. Nah duwe utang wis alhamdulillah, muga-muga mulih kok kene utange lunas. Sing susah mikir bojone rada garangan wonge ya enek. Enak ya an, piyo. Sing anu, sing joko sampai tua, golek bojo cek angel. Wah enak ya an. Wes muka-muka mulai kok kene, entuk wong wedok, sing kapusan. Wes pokoknya bahagia bareng deh.
Di sini adalah tempat kita menambahkan ilmu, mendekatkan diri kepada Allah. Iki yo panggonane nek awake dhewe ngedem pikir, ngedem ati, panggonane awake dhewe curhat ning Gusti Allah, wadul ning Gusti Allah. Wis alhamdulillah. Niki wau sakderenge kula nggih matur suwun. Matur suwun kula mlaku sakniki suasanane wis kondusif. Biyen nek kula mlaku ngono kan enek sing ngadeg, enek sing pengen napa lah niku. Alhamdulillah niki wau kok wis kondusif. Wis ora enek sing pengen ngrayu, ora enek sing pengen golek ilato-lato. Maksudnya wis jos kabeh ngoten lho. Lah niki padahal saya itu sering hari-hari ini itu sering dihujat, dibuli krana wong wis bingung, hujat aku sing model apa ket mulai asongan, ket mulai Palestina, ket mulai apa bingung. Sak niki sing dihujat napa? Kula kudu guyu. Pancen wong goblok niku mundhak akeh. Jadi sing dihujat mulai napa? Nyapa luwi kok mbeneng ngaji dikawal banser, dikawal kadang dikawal mboten, kadang dikawal banser, kadang dikawal panitia, kadang dikawal apa, kadang dihujat. Lah kula ya kudu guyu. Lah kowe iki ning omah ae ndelokmu ning sosial media ya wis ngono kuwi. Yen bayangne cara kula ngaji ora diamane wong-wong ngono kae jajal. Teko panggung selesai. Teko panggung selesai kira-kira nggih mboten? Teko panggung selesai. Lah wong dikawal niku lho. Banser ini nyantang leti kesulitan ngawal ini nek paling angel yo ngawal awake dhewe Pak. Nggih banser kadang dikaplok, banser kadang dijiwit. Poncul nggih lha iki banser-banser nggih duke. Lah engko ditakoni ae, banser ini nek ngawal Gus Idam kangelan ombo ten kangelan. Lah banser e lho sing dadi pager kuwi lho wis ternodai bleng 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 bleng. Lah apa nek karepe wong iki kadang mung dipadak ning ngene. Beda sama kiai itu, beda sama kiai itu. Lah iki wong sing enggak tepak ngeten iki banding-bandingne lah ngono. Ya nek karo sing komentar ya beda lah wong kuwi ra nek sing demen kok. Lah, iya toh? Lah aku jajal koyo kula niki wau magrib niku tasik teng TP. Ngisa tasik medal keng TP, ngisa. Pengen tuku sandangan iki lho ora iso. Lekas mlebu ngene, bakule kon ngedoli ndang to totalen ngene, foto nggih Gus, foto nggih Gus. Barno apa enek wong ngenteni ning ngarep toko. Wis ket mulai perawan rondo lengkap. Lha ora iso obah. Ora iso obah nggih. Dadi sampe bingung. Dadi wis aman iki wis mek ning jero kamar tok karo bojone. Lah, sepurane duwe yo. Sepurane tos. Nek kowe rong wayahe. Manuk cek ungu kaya ngono. Dadi ngoten niku. Lah nek sakniki kan akeh to, bingung pisan hujat Gus Idam iki piye iki dihujat ora guling-guling iki. Wah, ya tata kene ya ngono. Los tambah ana plurumu aku ya ngono ya. Lah yo kan wis tak sambut. Ahlan wa sahlan ya pembuli ya to. Selamat datang wis ngoten niku. Mila sakniki ngoten niku nyapa iki kok ngene barno sampai enek sing apa iki jenenge harlah lho iki diunggah neh padahal video lawas kok saking bingung nek komentar nek pengen menjatuhkan. Lah niki sedaya niku napa baru kae pil. Baru kae pil. Mari pilpres, mari pil pemilu, dilungas jek enek pilbup, pilgub, mulakno nek jenengan dadi warga negara Indonesia yang cerdas, jangan mudah dipecah belah krana barokahe wong sing gacor-gacor pengen viral niku. Uripe nek uwayem yo kaya Mbak Inul iki lho malah enak. Kecilik lahir ceprot ngebor. Ya ora? Viral wis dihujat wong dilok-lokne wong wis ngono ae. Santai, manggah wayahe sedekah-sedekah. Mulai Mbak Inul niku nek mulai hampir satu desa, uang badan ning omahe sangone 50.000. Ayo wayahe sedekah-sedekah. Duwe rezeki neh, nyambut gawe neh. Duwe rezeki neh, dulure kabeh dihajekne. Des. Mulane biyen nek ngujat ya nemen. Sampai nek kiai dilapuri ini gimana? Fenomena ngebornya Inul ngono. Mending ini malah ning kono tak jak ngeber ra gelem. Nah, saiki malah barokah bojone haji, bojone mualaf, Winul yo haji. Keluargane dihajekne kabeh. Wis banu tanggane melok makmur. Ulang tahun anake tanggane entuk rezeki kabeh. Wis ngoten niku. Niku sedaya barokah dilokne. Dadi kaya panjenengan sedaya nek dilokne tiang-tiang apa neh kaya ngelokne Gusmi lan wong nunut viral.
gitu. Dan itu dijarni mawon, rasa ditanggepi, ning kok nek simpangan kok titen raine tembiling cangkeme ngono. Ora. Aja, ora oleh kekerasan, ora oleh. Aja. Aja kaya ngono, aja. Aja. Ditukang ae. Lah. Guyon. Nggih ngapunten Pak Deni. Ngapunten Pak Haji Deni. Sujukna aku ora kaya Pak Haji Deni, duitku ora akeh kaya Tajimas. Wah, duitku akeh kaya Tajimas renek serine ngono. Walah. Ora dituku. Wah, tenang-tenang, Senen Idin Basito lho. Daripada ide dikerukupi rambutnya ya. Alah, gak bisa ambekan. Mun dikir sih ya. Kira ragu ya, nih. Aku baru enak sih nganu. Ini ngaji apa cerita, bene penting happy. Nah iya lah, daripada gue pengen happy, tidak karaoke. Tidak mendem, iya toh. Sedaya binjang selamat saking siksa kubur. Lan mugi-mugi akhir kanthi beto iman lan Islam lan dipun paringi husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Dados niki kula nggih izin nggih. Napa matur suwun kalian panjenengan sedaya. Alhamdulillah mulai Kamis malam Jumat kemarin kita kedatangan sahabat kita yang baru, dulur ngajine EDW sing anyar, sing paring asmo Adit, sing griyane Ngurah. Ngurah Kediri. Lah niku alhamdulillah mantun Adit mriki malam Setu Adi Wirono kali tim Hadroh saat diringi ngaji ini ngancar gitu, saat diringi ngaji ini ngancar. Jadi Adit ini wong istimewa dewe kuih. Jadi ora usah ngenteni jadwal, ora usah amrah jadwal, ora usah ngenteni pirang-pirang tahun. Wah, ulam moro Rono karo tim Hadroh pisan. Nah contoh kaya ini ngomong Adit niki, tak kira kaya sepi titik wonge. Wong kula ya ora kabar-kabar, tapi aku lali nek wis omong ning live. Jadi wong malah ngerti kabeh. Awale niku sepi, Pak Deni, kula kinten. Lah kok tiba-tiba masyaallah orangnya niku kuwatah tanggone nyambut kabeh nek sing ngenteni ket sore barang. Lah ngono kuwi jerene wong-wong aku ora oleh dikawal. Piye lucu wong-wong iya aku tunggu yo dipadakne dheke. Wong aku ning jeding kuwi nek ora ditutne wong iso prasida, Pak. Iso ora sida, lho nggih. Iso ora sida. Wong kula iki metu kok kamar kutok niku lho, bendinae menungso. Griya kula niku lho, bendinae menungso. Sampe kadang kula jenuh. Lah iki tiyang gak ngerti. Lah mantun niku mlebu me Adit paling sekitar wong atusan ya. 400 500. Metu kok me Adit wis ewon, Pak. Wis ewon, masyaallah. Wis tiyang kuwatah. Lah niki kula badhe matur dhateng panjenengan sedaya, alhamdulillah mulai Senin ini tadi rumahnya sudah direnovasi oleh tim Sabilu Toba. Wow, PT Ibu Alfi ini Gria Mas nek ra keru ya, bener ya. Jadi kita minta tolong ke PT-nya Bu Alfi, Pak Agus polisi itu. Jadi sahabat saya sing renovasi lebet dalam ibunya ini Bu Gria Mas. Jadi kula nyuwun tulung segera. So, akhirnya pagi tadi diturunkan 18 tukang wis kerja dhewe. Terus kula nyuwun tulung nek wis Adit niku ditoto tiang-tiang sing sayang kata, ojo panggah kok culiki, ojo dijai. Ojo dijai metu, kak walaupun kuwi pengajian ben fokus ngrawat wong tuane. Ojo engko dijai enek acarane kusidam dijemputi. Kalau yang kemarin-kemarin enggak apa-apa, panjenengan yang kemarin kan tujuannya mau dibawa ke sini nggih. Tapi kalau yang sudah-sudah ini jangan. Engko malah dijui kuwi suwi-suwi enggak kupen wong tuane mesakne nggih. Nggih, cae ge diterusne nek bekti nek bin waliden karo wong tuane. Lah mila alhamdulillah terus ndek wingi niki mulai Senin
tadi pagi itu sudah renovasi. Terus mari kuwi dina apa di Sabtu nek rekeninge dereng tetes nggih. Rekening Rabu benjing insyaallah dibuatkan rekening. Jadi sama Pak Haji Beki nanti setiap bulan atau setiap minggu nanti akan dibantu dari SK Pak Haji Beki. Terus mari kuwi apa Pak? Dapat beasiswa sampai lulus kuliah dari Indosat. Nah, beasiswa. Terus apa nih Pak? Kesehatan, rumah sakit HVA. HVA, rumah sakit Gumul. Rumah sakit HVA, rumah sakit Gumul. Niku sudah merapat ke rumahnya Adit. Insya Allah, ngingi wangi ngeceki apa wong tuane. Terus apa nih bisa? Bayangkan untuk ujiannya besok itu. Ujian sekolah. Ujiane online wonge niku wis kathah. Maksude ngeten iki diceritakne niku sedoyo mboten krana saya bukan karena napa niku ya jenengan nggih barokah jenengan niku. Terus kula paling kabar kula kali izin uang donasi yang kendemak dulu itu kan wis dibelanjakne sampai 6 truk kae sampai tinggi biaya apa transportasi dan sebagainya sisa 80 juta. Lah niki pomo sebagian utawa bahkan kok ndelok entek pira aku ya ora ngerti mbangun omahe Adit kuwi pomo dialokasikan ning kono jenengan ikhlas napa mboten? Nah, sing muni ikhlas sih paling ya sing ranyep urun iki kita. Ora tapi ya kita ikhlas. Sedoyo. Alhamdulillah. Lah mila niki mugi-mugi mengge nopo niku tambah barokah sedoyone nggih. Terus kula nyuwun tulung kanthi sanget ning media gen ora gaduh, ora ruwet, ora semrawut. Jangan sampai jenengan niku malah mekgur ruwame, enek sing nyalahne pemerintah, enek sing nyalahne sapa-sapa mboten usah. Nggih. Wis niku kewajibane panjenengan sedoyo padha-padha menungsone, aja malah menyalahkan ngoten niku nggih. Aja nyalah-nyalah niku nggarai ruwet, nggarai rame. Mboten penting niku punyu malah ni sapa nyane sapa. Seprono sprene ning di kan yo gak eruh barang to kadang. Dan itu sakitnya masih 2 bulan. Masih 2 bulan kadang wong yo ora eruh barang apa wong iki kon ngurusi. Dadi piye to aku iki sampe kadang iki ndelok ning sosial media mumet aku. Aku dikawal nesu, enek koyo Adit nganune terus baru malah tinggi bahan hujatan. Cobalah belajar bis bagar pikiran ini maju ngono lho. Aja mundur ngono dadi wong apa-apa kok nggih masalah. Niki mengke napa Pak Haji Deni mriki apa piye ngono kok enek masalah neh. Kok apa neh masalah neh. Wis wong kok uripe ngono ae. Belajar fokus, belajar istiqomah napa kewajibane panjenengan jangan lakoni. Orang yang hidupnya hanya mencari kesalahan orang lain, kesuksesannya akan tertunda. Semakin lama dia akan sukses. Wis wingko mundak suwi mah tambah ora tau sukses. Wis mek ngono ae. Mila jenengan kudu bali ning dalane panjenengan kewajibane menungso ki apa? Terus mari kuwi perintah-perintah Gusti Allah ya apa dilakoni kanthi tenanan. Ngoten lho nggih. Wong napa niku kula niku cara ora dikabari Mas Dafa kan nggih mboten ngertos nggih to. Mas Dafa cara ora dikabari sapa Pak Guru yang nas non muslim. Marga Cita. Jadi enek Pak Guru namine Pak Marga Cita niku non muslim. Beliau itu non muslim. Itu yang awal mulanya mengunggah. Wis aja bareng dipower masalah nih. Terus engko aku ngaji nyeritakne ngene iki tujuanku kan cerita karo jamaahku. Engko sing kudu jamaahku ya gue ger pisan. Iki ngaji apa curhat? Lah. Komentar ana pisu-pisuan ngono. Ngono. Ige bom kono no pisan. Nah, maka dari itu ya Allah ningali fenomenanipun Adit menika kula ya Allah kemutan ternyata nikmate awake dhewe niku jek akeh banget. Masyaallah luar biasa. Awake dhewe sak elek-eleke, sak susah-susah awake dhewe alhamdulillah dhewe wong tuwa sehat. Dene enek sing siji kepundhut ID cek duwe siji nek dina enek sing kepundhut kabeh dilalah alhamdulillah ID cek iso ubah. Lah niku wong tuwa loro kabeh mari kuwi bocah umur 13 taun pomo nyambut gawe urung iso pomo nyapa-nyapa urung iso. Mulane ning teng mriki ditakoni liyane acarane mung bingung kan ya ora enek. Nggih to? Mila kados panjenengan sedaya niku kudu sadar. Kudu sadar belajar ngrayahi awake.
sebenarnya di dalam diri kita itu ada nikmat atau tidak. Dan saya yakin ketika orang itu mampu berpikir dengan jenius, dengan serius, pasti dia akan menemukan nikmat tersebut. Wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Kenikmatan apapun yang ada dalam diri panjenengan atau di antara sekitar panjenengan, semuanya adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Koyok jenengan sehat, jenengan iso ubah, iso nyambut gawe, jenengan yun dilalah, alhamdulillah wayahe rapi yo nek sing gelem, jenengan napa wis pokoke aktivitas ngoyo kokan. Mbane koyo wis ngoyo tenan ya. Dilalah jenengan niku pengin napa niku nikmat. Jadi sak sampeyan niku meadit iku lek mikir masyaallah biyen aku ya rada ngeluh, rada sampet ya Allah ben muduk ko mobil digrutuk uang, ben muduk ko mobil diserang uang, urip kok kesel koyo ngene. Barang roh adit masyaallah ya Allah. Ae dewe iki ngene-ngene ya alhamdulillah ya dulure ngaji cek akeh, koncone yo cek akeh, alhamdulillah. Ya titik-titik iso nyambut damel, ya iso dodolan sarung, dodolan parfum ngene iki. Iki dipasang ning kene iki. Dodolan snack. Piye? Promosi iki le. Juk arepmu dhewe nggih ngopen-ngopeni dapuranmu iki lho. Lah nggih kula nyambut damel ngeten iki. Wis nggih ngopeni ngoten niku. Wis nggih ngopeni kaya kentus-kentus ngoten niku. Dapuran-dapuran singon niku lho. Lah wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Sedaya nikmat niku saking Gusti Allah. Kados Pak Haji Deni. Kula riyin niku wekdal nderekaken Gus Chef, Gus kula. Jadi kadang kula nderekne Gus Pandu, kadang kali Gus Chef timbali. Terno aku memoro tuaku. Wah, nderekne Gus Chef masyaallah. Wes kuaget kula riyin. Pak Deni niku tiange suwante, gak ngawaki. Gak ngawaki nek beliau niku tiang sukses. Jadi wis gaya ini nggih suwante kalih kula mek sekelas supir wekdal niku kula sekelas supir wis posisiku koyo yadi ngene mbiyen urung koyo jibar jibaran wis rodok tangan kanan ngono kadang tangan kiri nggih cawik barang lah dadi posisiku mbiyen koyo yadi ngono kuwi pisan nyupir tak eh mriki-mriki Kang mriki-mriki monggo Mas monggo cak ngopi cak apa nggih dan sayangnya dengan Gusep juga luar biasa. Masya Allah kula nggumun riyin masya Allah kok enten tiyang kaya ngeten iki ternyata nggih karena kerendahan hati beliau. Jadi beliau niku rendah hati, makane kali Gusti Allah niki wau wis dititipi rezeki ya kuatah. Kula riyin meh nggumun ya Allah iki penak men duwe pabrik rokok duwe apa ngene-ngene wis urip kuwi mek keblekan angen-angen. Jadi mulai ning pondok ngono mek angen-angen nek sampai subuh. Alhamdulillah sampai saiki ya urung sugih-sugih. Krono mek angen-angen tok. Tapi setidaknya saya bisa mengambil nilai-nilai hikmah dari apa yang dilakukan Pak Haji Deni niki wau. Lah, niki balik ning topik masalah niki wau, ning cerita niki wau. Ae dhewe niku kudu akeh-akeh syukur. Uang niku sing uripe tersiksa krono wong wiwang kurang syukure. Jadi kayak dia itu bisa menikah, itu dia harus juga bersyukur. Wong kuwi mang duwe bojo, duwe wis koyo sembarang kali sing tak sebutne niku wau, kudu pinter-pinter syukur. Kudu pinter-pinter syukur. Dan yang paling penting kita itu harus ketika mampu bersyukur, syukur niku pripun to Gus? Apa mek cukup muni alhamdulillah setidaknya apa dari nikmat Allah yang ada di sekitar kita kita gunakan untuk menuju ketaatan kepada Allah. Kenapa nopo? Kabeh lagi balik ya. Wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Semua nikmat yang ada di sekitar kita itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Lah kabeh nikmat kuwi enek pertanggungjawabane, yo enek kewajibane. Contoh nikmat wis langsung ning aku wae, engko gen penak, gen ora dikira omong tok. Entuk nikmat anggere omong wong ewon ngrungokne kabeh. Ngene mboten? Aku omong wis mbuh apik, mbuh elek, mbuh bener, mbuh ora, kabeh wong ngrungokne kabeh to. Tapi iki yo enek pertanggungjawabane. Sok nomor 1 wong kaya Idam ini sing dihisap cangkeme, Pak. Lha iya, mari kuwi ade sak liyane omong, iki yo kudu belajar nglakoni gen ora dadi jar kok. Koni iso ujar ra iso nglakoni. Lah nggih, niku enek pertanggungjawabane. Kaya Badol, Danu, Ilham, Mbok Riza. Wis swara apik. Lha iki nek
ora iso nata, ora iso nggunakne kanthi sae, ya wis. Akhire malah dingge perkara sing ora apik, dilakoni nggih perkara sing ora apik utawa apa wis pokoke wis jenengan roh dhewe dah ngoten niku. Semisal nek wong dikeki nikmat karo Gusti Allah, nikmatnya berupa harta. Duwite akeh, dunyane akeh. Tapi kalau dia itu tidak mampu mensyukuri nikmat tersebut, iki yo hak-hak nikmat niku yo ora bakal terselesaikan. Jadi setiap nikmat itu ada pertanggungjawabannya. Yo kudu zakat, yo kudu sedekah, yo kudu digunakne nggih perkara apik. Enek uang neh entuk nikmat jabatan. Tanda tangane payu. Korok-korok-korok. Selesai. Selesai. Pokok tanda tangane mandi banget. Ora kaya awakmu tanda tangan utang bank kudu lho, Pak. Nek kaya cacah ini kan tanda tangan utang bank. Iya, Pak. Den Basito yo ngono. Lah enek uang niku tanda tangane napa, Pak? Tanda tangan ini misalnya ket mulai camat, munggah neng bupati, munggah neng gubernur, munggah neng sampai tukar presiden. Wah. Nah ini juga ada tanggung jawabnya. Pertanggung jawabnya apa? Harus memiliki sifat adil. Karena yuk besok dihisap. Nah wakil tenan. Bahkan sampai termasuk uang sing duwe nikmat arupi keluarga. Nah ini kadang ada lali. Uang kok duwe nikmat arupi keluarga, duwe bojo, duwe anak. Dalu niki sing badhe kula bahas niku. Karena aku ndek yo mari ngaji kok Mbak Inul barang kuwi. Jadi istimewa. Istimewa. Uang niku nek duwe anak utawa duwe bojo, secara otomatis sejalan dengan apa yang dijawabkan Allah Subhanahu wa taala di dalam surat At-Tahrim ayat 6, ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nas wal hijaroh. Wong-wong sing beriman, slametno awakmu, slametno keluargamu saka geni neraka. Wahai orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Wa quduhan nas wal hijaroh, yang mana bahan bakar dari neraka tersebut adalah menungso karo watu. Piye carane keluargamu ket mulai bojomu, anakmu iki mang ora dadi bahan bakar ning ngono iki piye? Piye carane anakmu karo bojomu iki mang ora dadi awor watu ning neraka ning wau piye? Lah, dadi wong rabi niku aja dipikir masalah nikmate tok. Wah, rabi niku dawuh Imam Ghazali qit'atun minal jannah. Wah, leres cuwilane surga, leres. Tapi setiap nikmat itu pasti ada pertanggung jawabannya. Terus ya nek bebane wis conto ngene lho, rasa angel-angel. Wong pengin mercy. Mamane mobilnya sedan biasa, pengin mercy. Sedan biasa pajeke niku wau 3 juta. Ngene wis mercy iso 5 juta sampai 30 juta. Lah kok kowe pengin duwe mercy tok tapi kowe cegah majeki, pelanggaran apa mboten? Pelanggaran. Wong pengin mobil luwih apik, mamane motor biasa. Terus akhirnya pengin tuku nek Haji Beki. Dua regane 700 juta engko pajeke piro tapi sire mek duwe tok ngiseni bensin ya ora gelem tanggung jawabe kuwi mang majeki ya ora gelem kan ya ora mening nggih mboten. Nah kabeh niku enek pertanggung jawabane. Lah menungso ning donya iki kadang mek ndonga tok mek pengin tapi pertanggung jawaban ora dipikir wis kok cacahi lho kadang garangan-garangan iki lho. Ngaji dungo ya Allah pengen bojo ya Allah Gusti alhamdulillah dungo dijabahi simpangan ning dalan nek wong wedok rada kapusan nyawang dhek kita nggo anteng masyaallah niki napa Mas Den Basito. Wah nggih dalem Den Basito ngono wis dilalah langsung gelem tapi barang wis dadi kadang apa kewajibannya dia lupa nggih ngoten. Bojo iki engko malah diseneni ae ngene apa neh mari meteng ping 5 rada jebret ngono masyaallah ge status ning WA nek sing gelem pertombo karo tekku ha dek lali padahal semua nikmat yang kita perjuangkan yang harus kita dapatkan ini ada pertanggung jawabannya. Lah nek ae dhewe iki duwe nikmat arupi bojo keluarga anak iki tanggung jawabe napa ku angfusakum ba ahlikum naro piye carane anak bojo iki mang slamet den ora dadi bahan bakare geni neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Lha kok niku napa wajib nyelametne niku? Wajib.
Napa nek kaya panjenengan khususnya wong lanang-lanang ngeten niki, kulukum ra'in. Setiap dari panjenengan ini adalah ra'in. Adalah pemimpin, kulukum ra'in. Wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap dari kalian ini adalah ra'in, pemimpin. Dan setiap dari pemimpin kelak akan dimintai pertanggung jawaban jenengan ini bakal dijaluki pertanggung jawaban kabeh. War rajulu ra'in ala ahli baiti. Wong lanang kuwi dadi pemimpin atas rumahnya. Yang meliputi di dalamnya ada istrinya, ada anak-anaknya. Jenengan niku wong lanang iki pemimpin rumah tangga ngoten niku. Lah kuwi iso ya dijaluki pertanggungjawaban. Isine omahmu iki kok tata sing mending apa ora? Dan ini jenengan kudu ngerti kabeh. Dadi ora mek gur njaluk tok tapi yo siap-siap. Mulane wong iki wis pengin ndonga kok wis lekas kaceren pengin rabi kae. Wong kaceren wong itu kok. Nah, biasanya lingguin ngarep akuarium. Lah. Iki aja mek gur njaluk tok tapi yo siap-siap. Jenengan iki cara dadi imam wis pantes apa urung? Potonganmu iki lho. Oh, sampun. Oh ya wis. Wis apik wis wani muni sampun iki apik. Heeh. Oh, padahal aku nyawang ra yakin blas. Kono wis muni sampun ya ora apa-apa. Anjene yo wong iki jenise renorno enek sing pede tenan karo kepedean. Lah. Tapi ra apa-apa kudu pede. Jamaah iki kudu pede. War rajulu ra'in ala ahli baiti wa huwa mas'ulun anhum. Laki-laki adalah pemimpin dari rumahnya. Laki-laki adalah pemimpin atas rumahnya. Yang di dalam rumah tersebut ada istri dan anak-anaknya. Wahwa anhum, wahwa mas'ulun anhum. Dan setiap pemimpin dari mereka itu nanti akan dimintai pertanggung jawaban. Sesuk sampean ditakoni, "Lho Gus, akhire wong wedok-wedok iki lekas marem." Wah, kae lho wong lanang rungokno. Lho, hadise urung mandek. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladiha. Seorang wanita adalah pemimpin atas rumah suami dan anak-anaknya. Kaya wong wedok-wedok ngeten iki ngaji yo penting. Jenengan niku apa dikira peh aku penting manut awakmu, Mas. Engko sing dosa sampean ngene-ngene harus akhire ben metu mau wacak seksi. Bokonge dijenotne. Susune dicagaki. Rambutnya dirondap gramason. Mari ini melaku malah duwegek. Mbak beda mentor duwegek. Iya nih. Ben melaku salto. Melaku 5 meter salto. Salto. Roke saudel. Wis ora apa-apa Mas, iku penting sing dosa awakmu. Loh. Wal mar'atu ra'iyatun. Wong wedok niki wau pemimpin ala baiti ba'liha, atas rumahnya, atas rumah suaminya, wa waladiha, dan atas anak-anaknya. Artinya enek blesete anak apa ora tepake ning jerone rumah tangga, ini tidak hanya beban dosa ini ditimpahkan ke suaminya, tapi bojo iki mang ya kenek ngono lho. Mulane wong rabi niku ya kudu kompak imbang. Uang kok wis wani rabi iki ya wis wani tenan, noto sembarange ngoten lho. Makanya saya sering bilang, puncak perjuangan seorang pemuda adalah pernikahan. Mari marai napa nek jenengan iku wau kok wis rabi, kamu sudah tidak menjadi pemuda lagi, tapi kamu sudah menjadi pemimpin daripada rumah tangga panjenengan. Yang mana keluarga panjenengan harus panjenengan selamatkan. Lah niku pentinge ngaji ya dhek karo siap-siap ngono lho Pak. Karo ditoto, mundak apik. Ora kok uang mundak tuwek mundak bahaya. Wis ngono kuwi. Kuwi aja sampe naudzubillah min dalik. Nah, terus napa sing pentinge malih? Lah koyok panjenengan sedoyo mulakno berkahi ngaji ngeten iki titik-titik digunakno dipraktekne ning omah ditata rumah tanggane ditata pituture ditata ning ngarepe anak ning ngarepe bojo ditata tenan cara biasane nyanyi-nyanyi iki sing rodok bahaya biyen cara nyanyi ning ngarepe anak jek cilik ngono nyanyine oplosan ora ngono apa mangku ular apa-apa. Lah iki njajal senajan kowe jek dhuwe menar lagu-lagu kuwi, tapi usahakno nek ngarepe anakmu ndelemengmu ya seje.
apa anak pati anak soleh, apa lagune apa eh? Apa gajah kupu-kupu kuwi Den Basito. Lah ngono kuwi diniati nggih narbia anak kanthi sae niki wau. Mila masyaallah alhamdulillah rutinan pengajian teng mriki niku tasih istiqomah lan mugi-mugi terus istiqomah lan diridoni Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Allahumma salim Sayyidina wa Maulana Muhammad fi'il Isa mulki lahi tombo iku sa'war moco angan sama nani kaping sholat lako kaping wong kang kumpulana kaping iku ingkang kaping zikir ingkang lamun salah siji ne sapa bisa angla insya Allah Gusti Allah ngijabai. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten surat Al-Anfal ayat kula ono dewi dipundhawuhaken kalian Allah Subhanahu wa taala wa lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Ketahuilah bahwa hartamu dan anak-anakmu adalah sebagai cobaan. Aide kudu ngerti, kadang wong suwi gak meteng. Donga pengin meteng sampai yo pangestu ning dinti. Tapi dia enggak berpikir gimana nanti harus menjaganya, menjaga keselamatannya, menjaga keimanannya, menjaga keislamannya. Kadang yo mek getok, akhire yo gak dioprai ngaji, yo gak dioprai diniyah, gede yo gak diusahane mondok. Wis penting gede, malah donga ning gendang gede, mari kuwi dindang kon ning luar negeri kadang. Urusane mek ngewangi manjing. Dan iki ampun ngoten niku. Awake dhewe niki wae kudu paham bahwasanya hartane panjenengan karo anak-anak panjenengan iki cobaan. Niki nek panjenengan ngati-ngati iki malah iso dadi momok, dadi masalah ning uripe panjenengan. Mila wong duwe rejeki tambah iki yo kudu tambah sedekah, zakat dan sebagainya. Wong duwe anak dia juga harus berusaha merubah etika dalam hidupnya. Biyen sak durunge duwe anak rodok doyan ngepil, rodok doyan ngombe, tukang mentem bocahe teko. Nah, biasane lingguhe yo ning Sorgal Palum. Dolan mendem. Mari kuwi kadang ngolor kabel, muli jam 4. Mari kuwi kadang titik-titik cakruk ning angkering, mendem neh, mulih ngamuk arep bojone. Duwe anak. Kalau kamu mek gak ngawaki wis penting bayi, penting meteng kuwi mang. Yo wis kuwi. Dadi fitnah. Fitnah.
dadi fitnah. Mila monggo nek wis ngaji ngeten iki kemaksiatane disuda. Syukur-syukur sing wis duwe anak, duwe bojo, iki disuda. Selain kelak akan dimintai pertanggungjawaban, semua nikmat baik harta ataupun anak-anak panjenengan ini akan menjadi fitnah. Na'udzubillah min dzalik. Mulane dieling-eling, ya Allah, iki aku kasih khilaf ning omah duwe anak cilik, duwe anak lanang, duwe anak wedok, ya Allah, engko dadi fitnah. Maka dadi napa, ya Allah, iki engko anakku dadi fitnah, engko anakku ngene-ngene ngono. Bekas tuh karena naruh bujune didik-didik ngantem, didik-didik main tangan, didik-didik ngene-ngene. Wes bekas ya Allah, aku kelingan ngaji nih gue segai. Kabeh iki bujuku anakku iki kudu tak selametne saka geni neraka. Lah ngoten niku, mulane pernikahan itu ibaratnya orang yang naik mobil. Nek sadurunge rabi kowe arep yak-yakan ora masalah, tapi nek wis rabi kok kowe iki yak-yakan. Berarti dadi wong lanang ibarati supir, bojo karo anak ibarate penumpang. Dadi yo wis positif teko ngene mabuk, iso-iso ora teko ngene. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, iso-iso diabsen Israil. Yo ora, mulane kudu ngati-ngati, kudu ditata kanthi tenanan. Dan niki sing paling penting malih. Jenengan ngaji ngeten iki, Gus. Sakniki pripun? Napa bener nika? Wonten dawuh pirose nek anak nglakoni dosa niku wong tua kecipratan dosa leres, itu batasane ket mulai anak pas lahir sampai anak kuwi balik. Mulane wong tua iki wajib didik, kok anak iki cilik sampai bocah kuwi balik iki kok panggang lakoni dosa. Anak iki mang berarti ngirimi dosa wong tuane terus, wong tua melok nanggung dosane. Mulane nek cah cilik aja kok warai miso, kok warai apa, kadang mah diajani sing elek-elek. Lah wi sapa to, lah wis panggah to nek masalahe wis ngono kuwi to, berarti aja diwalahi elek-elek. Lah Gus, berarti nek wis balek pripun? Ketika balek dosa ditanggung anak itu sendiri. Nek bocahku wis balek nek lakoni dosa, contoh kaya cah tuwek-tuwek ngene kok kepenak men lakoni dosa harus kon nanggung wong tuane. Jiye ceki ae. Ora. Dadi nek wis balek kaya cacah ngene cah hadroh ngene iki, iki ya ditanggung dhewe nek wis balek. Kok cacah iki maksiat ditanggung dhewe. Akan tetapi kerugian dari anak tersebut dan kerugian dari orang tuanya apa? Ketika membahas kerugian anaknya, berarti anak ini tidak bisa berbakti mengirimkan pahala kepada orang tuanya. Kerugian orang tua apa? Berarti tidak mendapatkan pahala dari kebaikan yang dilakukan anak-anaknya. Dadi nek dosa wis ora kecipratan, tapi nek ganjaran iki cek terus kecipratan. Paham nggih? Nah, sejalan kalian dawuhipun Ibnu Majah, wakila inna kul amalin sholihin ya'maluhul walad yalhaqqu thawabuhu li abawaihi walau lam yat'ulahuma. Ada pendapat ulama yang menjelaskan bahwa setiap amal soleh atau ibadah yang dilakukan anak, kok badal ngeten iki selawatan teko ati, mari ku yo posone trep, ngajine yo bar kuwi dilakoni. Lah kancane langsung delem kabeh wong yo ora percaya. Lah ngempet ketarani ya sing demeni akeh tapi lekas arep piye nyedek ya waduh tak jogo lah. Semisal kaya badal ngeten iki kok sregep ibadahe, sregep menghindari maksiate, istiqomah wis sae tenan, soleh tenan, maka ibadah yang dilakukan anak maka orang tua juga akan mendapatkan pahalanya. Dadi ketransferan pahala. Mulane nek jenengan rung iso nyenengne wong tuamu, rung iso nukokne mobil, rung iso nukokne motor, rung iso nggekne omah, rung iso nyenengne dalam hal apapun ning ekspektasi pikirane panjenengan, minimal lakukanlah amal soleh dan kebaikan. Karena dengan melakukan amal soleh dan kebaikan, wong tuamu iki mang atine mesti ayem. Kowe arep mendem, kowe menghindari, kowe milih mlayu fafiru ilallah, pilih sholat ning masjid, kamu melakukan ibadah, orang tuamu ketransferan ganjaran. Lalu rata-rata nek anak iki mbethik nemen, wong tua iki yo ngelune nemen, Pak. Kira mboten. Tapi ora usah dikabari, ora dikabari litek, tapi nek anak niku kok istiqomah, wong tua iki masyaallah, coyo niki yo penak. Karena hari-hari nih kekiriman kan ganjaran. Milo monggo dibungahne.
walau lam yat'u lahuma, senajan bocah iki mang kala-kala ya lali ndongakne wong tuane, jenengan iki ndongakne lali, Allahumma ufirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kadang ya lali, tapi dengan kamu melakukan ibadah dan amal soleh kepada Allah secara otomatis, wah jujur teko. Secara otomatis kamu akan kekiriman, wong tuamu arep kekiriman kan ganjaran. Mila ya Allah disudo tenan, nggih, disudo tenan kegiatan-kegiatane sing elek-elek. Lho termasuk wong tuwek-tuwek ngoten niku, sing wis sepuh-sepuh ngoten iki ana apa ora kudu mikir wong tuane to Gus, mikira. Sampai teko kuburan, mulane kula sering matur, aset terbaik dalam kehidupan ini sampai akhir hayat ini yang terbaik adalah memiliki anak yang minas solihin. Ngoten lho. Mila kaya panjenengan ya kudu meneh aja dikira kaya ibu-ibu sing wis sapa sepuh ngene iki kan wi pangandhe bapak ibu kuwi. Ora mungkin laire kok watu. Kan enggak mungkin toh? Lah, mila alhamdulillah go gen cedhas sik aku karo pengin ngerokok iki. Tak ngerokok taji Mas. Hadi, aku biyen mau warem. Gus kula Gusep niki dipek mantu Pak Deni. Mau arem Pak ID rokok unlimited tak. Ya toh, mondok malih murah riyen Pak Deni kula. Nggih alhamdulillah rekas randi dhuwit ngene nyedeg Gusep. Lumayan entuk taji Mas. Wis koyo cacah ngene lho. Kaya kentos ngene lho. Ketelane lekas melas ngene nyedeg aku. Tapi nek kentos dipanggil tak jarne. Wong padha ra duwene kok ngene. Lah alhamdulillah. Jadi luar biasa Pak Deni niki panggawet nom beliau niki. Nggih to? Ora oleh sampean mosok kesusu tuwek. Coba niki jamaah kula wau enek kok Temanggung ning arep gerbang kono. Kudunge abang di ngarep gerbang lho bu sapa ya mang iki Gus njajal golekno Gus Pak Haji Deni biar tahu Gus beh lagi korek entek ya diwehne lho beh jadi Pak Haji Deni ini Kediri pelosok Klaten Wonosobo, Wonosobo sor gunung, anu gunung Dieng, ning arep gerbang kono enek jenenge wong Temanggung, Gus kudunge abang, mang enek rong bis, jikuan sing kudunge abang, sopo kemang? Yang beri mawon Gus. Lah iya kok lebak no, lah enek gerbangnya ditutup apa iso? Kula malam Jumat niku suweneng iso salaman karo kabeh jamaah. Lho nggih, lha wong ning mahku dhewe lho nek ra diamane kaya ana njajal aku biyo ditumbruk karo jamaahku. Lha kok ning jaba karep mau kon ngeculne ngene ya. Piye? Lawaran ngene karepmu. Ya selesai kuwi. Nek ning kene lho tapi wis tertata ya nek ning kene ya. Wong iso ngempet tenan. Dadi ning kene iki mang aku mlampu mlaku karo Pak Jideni ya ora enek sing nyerang kok enak. Aku iki nek wis kulino ngono wis enak iki. Ngajine tipis-tipis ngono kuwi ya. Eh, masalahe kula ya jane karo butuh hiburan. Jumat isuk iki ketok wis mangkat haji, Pak. Yen dungane lancar ya. Tapi malam Jumat engko diusahakne jek rutinan ae. Tapi walaupun aku haji engko ya aku titip omah iki tanggal rutinan koyo biasane ngono lho. Piye cah Dro? Gelem ora? Lah iya. Pentus gelem to? Wonge mlebu ora sing mlebone Sagas. Lho. Wonge liwat ndi? Lah iki Mang. Lah niki. Ndi ndi? Kok kok dobel? Nggih. Sik njajal bener ndi? Niki, Gus. Ya ya iki lho ketoke. Lanjut sriki. Iki ta mau sing cetok aku mang iki apa kuwi? Niki. Sing cetok aku tak takoni kok, Mang. Salam, Bu. Niki lah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ibu Ariyati dari Temanggung, Jawa Tengah. Berapa bis? Dua. Rong bis. Nggih. Jenengan melok rombongan wau nggih? Nggih. Kanan kiri ini jenengan. Nggih. Dari mana saja ngoten niku?
Tadi dari Madura, terus Ampel, Gus Dur, terus ke Gus Idam. Habis ini pulang. Dan ini Pak Haji Deni. Pak Haji Deni ini sayangnya calon bupati Kediri. Masih ke Pak. Calon calon bupati Blitar. Weh, tak jok ngajok nih Blitar istimewa ini. Lihat nggih. Ya Allah. Lihat napa niku? Ngene iki lho, delok malih dadi wisata religi 2B sebelum yang lain yang tidak terekspos nggih to. Oh, Blitar niki nek dijokne weh gede. Kondang. Tapi arep ngejokne yo Kediri, Pak Jiden ini nih. Saya tahu mungkin-mungkin gue yo gampang ditotong gih. Pemau sudah tinggu piye carane rotok dibantu titik. Pemau enek opo aspal-aspal diuncane titik. Mau tembak turan mawon gula nih gue. Turan nonton Pak Ji. Lo turan nonton banget lagi. Engko kan coro wisata gitu. Kok Gus Dur liwatin Gumul, liwatin ngendi poh di Tua to sampai toko gini. Nuh poh UMKM nih. Lo beliau langsung ngeten beliau. Beliau ini kreatif luar biasa. Beliau ini wong super-supernya dituturi. Baru Pak Jiden ini ngeten-ngeten kedah ngeten mas sampai ngini-ngini. Dan ini kita pergi poh. Nah ini Gus UMKM jalan semua ini Gus. Orang-orang kecil untuk rezeki. Enak sing jeding gitu mboten. Jeding ini kan lumayan. Kaya wong-wong ngono kuwi. Orang bayar tanding jeding. Tapi enak kotake to. Semisal jenengan enak kotake tulisannya pantese ngono. Semisal jenengan nggo dhuwit 100.000, iya toh? Dilalah kok jenengan pengen susuk. Semisal nguyuhmu ping pisan pengen susuk 99.000. Kan karo wonge mesti ra oleh. Pilih kowe kon mlebu jeding ping 99, iya toh? Lah. Kowe mek Pak Sabar kuwi, iya toh? Marketing. Bu, niki pertama kali kesini. Radi mriki. Nggih. Pertama kali nggih. Nggih. Napa Pak pengen mriki? Lalap barokahipun Gus Idam. Oh, lihat tugi mriki terus akhirnya namung teng jalan raya mboten kecewa. Nggih kecewa, wau aja masuk tapi pun penuh. Pun penuh ya Allah, masyaallah. Terus sik to ning Temanggung mriko ya akeh sing kenal kula. Kathah. Ngertine piye ngene wong-wong ngene? Nggih sae. Oh ya apik ngono ya. Lumayan masuk ngono. Oh iya yes, alhamdulillah istimewa. Ini doakan Pak Haji Deni hajatnya diijabah oleh Allah. Niki krana ada toko Temanggung jenengan tak sangoni. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya toko Temanggung isinya tungakne dari Pak Haji Deni ownernya Taji Mas. Di loro telu papat limo enam itu polu songo sepuluh. Wah, 1 juta. Duitku dhewe. Wah, jenengan kudung, tak kayak kudung. Kula iki duwe produk kudung iki, Bu. Iki Gus Idam Luxury. Wah, ngene iki kecantikannya naik 360 derajat. Alhamdulillah. Niki mengke jenengan arep mlebu omah lho. Nggih kudung Gus Idam Luxury iki, wah bojone jenengan. Loh, iki bojoku apa anakku? Bojoku lho nggih nembe ningali live jenengan. Lho niki wau mantau. Temanggung. Lah nggih niki mengke jenengan mulai to jenenge kudung abang kuwi. Dadi ning B salin nggih kudung kuwi iki. Wah simer-simer. Nggih matur suwun. Ayo tenan, Pak. Lho, nek raget dadak ora dilepo, kadang saiki enek dibotok barang to. Botok piye? Sing bener tapi aku iso ku botok. Ah, wis kok jujui lho. Dibotok ngono kuwi wis mending iki ae. Tuku kudung Gus Idam Luxury iki tenan. Bos. Dipepes. Wah, kuwi bojone iso kok waget. Bu sapa? Bu Febri. Bu sapa jenenge, Mang? Bu Ari. Bu Ari iki kudung Gus Idam Luxury. Nggih, matur suwun. Tak lebokne ning jero niki dhuwit 1 juta dari Pak Haji Deni Taji Mas. Ah. Terus kalih dahar. Wis ngene, Mas. Iki lho. Oh iki sandal opo iki? Ijang. Oh ijang. Ndak cepet aku ora kok gawe to, Cang. Iki sandal ijang. Terus iki kalih kripik. Wong watuk mangan iki waras. Iki enek ning rumah sakit ngendi ngono. Nazak dikeki kripikku iki. Kriuk. Israel putar balik. Wah. Gak sido, Pak.
Lho iya wis dongane kuat tok. Kripik iki. Lha delok nenek kata-katane lho sing sabar sing tenang jalur langit pancen ora ketara tapi mesti kerasa. Piye nek fotoku tapi kali karikatur ki aku Ki Margono. Ki Margono. Matur suwun sangat Gus. Nggih. Ngapunten nggih, salam teng tangga-tangga. Nggih, teng garwane barang. Bon wis bene kesuwen. Gus, teng sarsengon mawon, Gus. Heeh. Suwi mboten teng mriko. Yo ndang, Gus. Ya. Kula kali ngapunten nggih, niki suasanane kali pembangunan masjid niki insyaallah wis dirancang-rancang wis sini kemang tak delok ya ning mburi. Paling seminggu kas ya nek bongkar. Ayo dipiku sik. Sapa? Nek semen ki ramu ngeten niki Pak Haji, wis penting jagongan, penting cacah niki ora mendem ngono wis apik. Sing lanang-lanang apa malah titik to iki? Panggahake ya. Kok bengi iki mang pladu to? Apa golek iwak kabeh? Jember hadir, Wonosobo barangku Wonosobo harus. Lumajang, kibos pasir iki paling. Ya, banser ini harus nanti. Mana? Tuban, siap. Gus. Sik, kentus kentus kentus. Halo, Gus. Sing sepuh nama sing nem. Jane nggih hiburan lho. Yen lagune Gajah Kupu-kupu ndi? Kuwi koweren den basito engko. Sing ra seneng gen kalungan premos. Ya ta. Enek ora jajak golekno karo ngenteni bagus lho. Gus, ndi? Sorsingon. Yang rumahnya Jawa ada enggak sorsingon? Apa non muslim? Non muslim ada, biasanya sorsingon ada non muslim. Bagus. Gus. Niki wonten mari ditinggal bojone. Eh aja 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 malah bahaya engko disuluh caca. Mboten napa-napa. Eh? Iki aku karo Pak Haji Deni karo Gus kok gekne kopi enak atung ketoke. Kentung ketoke tak sawang nganggur ya. Panas ngono. Butuh anak, butuh yoga lho Gus. Musakne Gus, butuh yoga alit tuwili anake Gus. Ya wis ya wis cilik wong Blitar mesti cuwili. Kuwedi. Apa terus Blitar mesti ngono kuwi ya ta? Cuwili. Kuwedi. Pancen hooh ae. Iya ae. Apa? Tuwa-wa. Ndokmu kuwi. Ni Gus. Jember ya nanti. Film riyen Bu mengki tak gugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Mbak? Nindi. Nindi. Loh, kok koyo neke kae? Lah. Rumahnya mana, Mbak Nindi? Batu Aji Kediri, Gus. Batu Aji Kediri. Nggih. Nggih, umur berapa? 22. Anaknya berapa? Baru satu. Jerene kok cilik di kamerane? Syutingen anake. Endi? Anake ning ndi? Ganti syuting sik. Sret. Wah. Lah diturokne ning sanding operator, gedene berarti tukang son iki. Nggih. Iki nyaingi bagus iki, tuwek-tuwekane ya ta. Eh kegusur pasare bagus iki. Anu, sapa jenenge Mbak Nindi? Garwane teng pundi? Teng Taiwan, Gus. Teng Taiwan. Tapi tasik dados. Nembe ndek wingi ditalak, Gus. Waduh. Lagune piye? Eh? Lagune kelangan. Iya Gajah Kupu-kupu iki. Den Basito iki. Eh, tapi wis ora usah susah. Kuwi rabine wis pirang taun?
3 tahun. Oh, terus anak lanang niku? Nggih, baru setahun. Terus ngaji ning kene wis pirang wulan? Baru hari ini. Pripun Gus carane ngiklasne kula ditalak di depan selingkuhane, Gus? Wis ora usah kok mikir. Dadi wong mulya ning omah sik. Aja metu-metu, Mbak, sampean. Mbak sapa jenenge? Nindi. Ah, Nindi. Ndi? Nyapa to kowe cacik-cacik itu? Enek wong fokus barang. Ndi? Nggih, Gus. Anu, apa jenenge? Ning omah sik jenengan nangne pikir, wis ora usah dipikir ya. Nggih. Wis ditenangne ning omah sik, aja metu-metu ngaji ya aja sik sampe pirang wulan ngono ya. Nggih. Wis ning rake lo jerene mak-mak wong lanang akeh lho. Wis. Mboten kepikiran wong lanang, Gus, ben ngedekne. Oh, bener. Bener. Wis aja-aja mikir, aja mikir, wis ora usah kok pikir, tenang. Lah iya. Ora usah kok pikir. Apa nek sampe koyo model-model koyo bagus ngene iso jarno. Coba. Gus Farid aja to. Sakne. Golekne sing rada tuwek neh. Ora. Guyan-guyan Gus Farid teko. Pun ngene Mbak Nindi. Ning omah sik nggih. Nggih, Gus. Wis ngajine liwat live sik ae, aja wirawiri ngono kuwi enggak apik nggih. Ning omah sik mari kuwi wis diklasne dipasrahne. Oh, dadi mang critane ngono, ditalak ning ngarepe selingkuhane wis rapopo. Wis tapi aja kok cerita-critane. Wedoke sapa, lanange bojomu sapa, aja kok critane. Enggak penting, mboten sae nggih. Mbak Nindi. Nggih, Gus. Wis, muga-muga mari iki jenengan ditata uripe karo Gusti Allah. Amin. Wis ngibadah wis ditata ngono wis pokoke. Aku ora iso ngomongi wong mumet iki, beh kleru, Pak. Angel. Tapi kira-kira lanange cah ngendi ya? Antem ya. Loro telu bapak. Loso Klaten, Gus. Loro. Beh. Tonggone Pak Haji Deni. Tenang. Tenang wis, aja digoleki ya, aja digoleki. Tenang. Minggu tak pasrahne Den Basito wae. Kuwi engko nek simpanan karo Den Basito kibatne nggih rambute ya. Bongko, ji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, walu, songo, sepuluh. Tapi aku raih somong nih, karo wong-wong ini. Mulaknya beh, sing gati tau, cah. Karo bujumu sing gati, ya. Beh, ya Allah. Ini dari Pak Haji Deni, dapat uang 1 juta. Oke, terus tak kudungi ini, Gusik Dam Series. Oh iya tak kudungi iki po tenan, wingko tenan. Geto tenan. Kok sampe dingge kuwi ge story. Lanange iso. Iya ta, Nok? Terus niki sarung mangga, tak kei sarung mangga, sone oleh bojone sok. Kei sarung mangga karo makman iki. Nggih, matur suwun, Gus. Eh. Jo golek sing ngene-ngene iki, Gus, trenyung sakne aku. Gak iso ngomongi aku. Sabar, Gus. Lambe nek kerepen dizakati ya ngono. Kentus aku kan sabar, no, tenan. Ya Allah, anjen ya adike Pak Iksan iki. Ngerei cipek kok. Aku sabar. Asep urun, Gus. Sapa? Asep urun. Asep itu sabar, Pak. Operator. Wo Asep Media, bojo to. Golekne sing rada tuwek. Aduh, ajen yo guyon ngene tok seru yo. Mlebu arene sik Gus, sampean Gus. Lah yo banser iki lho. Iki garda terdepan para kiai yo. Nggih, banser iki wis garda terdepan iki. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banser iki wis ning dindi ngewangi ae dhewe. Lah saiki ojo meneh aku timbah hadrah diserang mak-mak ya. Timbah hadrah. Nek ora dikawal ya bahaya. Ora bisa ternodai mengki Pak Haji Deni. Niki timbah hadrah.
Yo banser coba po. Ada sing rambutnya biru barang. Wah, kaji begi ciri ini ngarang ya. Ini kan mewakili, siap, gak apa-apa. Yo, sambil nunggu mic-nya dari Mas Bagus. Wah, ini kopi ayo daun. Terus, ini sorsengon namun setunggal, kameranya aja cepat ini. Setunggal sama kali. Apa sih tak ada, Gus? Saya sepuh dereng. Ya, sepuh ya. Berarti banser pinarak ini. Oke. Saya sepuh nanti. Kasep, Gus. Oh, kasep, itu kok gini. Ini, mengkemelnya. Sabar. Ini banser gini. Lungno, Mas Sahrul Badal. Pun benerin apa tuh, Pak? Sabkoryon Banser Kecamatan Tambak Boyo Kabupaten Tuban. Weh, tepuk tangan. Salam, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siap dan? Siap, Gus. Oke. Berapa orang dari Banser Tuban? 20, Gus. 20, naik apa? Naik call diesel atau elep long, mobil long. Berapa elep? Satu. Satu elep. Waktu di Tuban sudah pernah ketemu saya, ngaji? Pernah, Gus. Awal saya pernah? Pernah. Satkoryon ini? Saya pernah. Waktu di jenengan hadir jam 5 sore. Wow, ya kepepet itu. Ya. Nah, coba ceritakan pengalaman ngawal Gus Ikdam gimana itu? Wah, ribetnya bukan main, Gus. Lah. Terus terang saja, itu badal kan, itu yang istilahnya yang punya acara kan, PN ya. Itu kan PN. Pagar Nusa. Nah, cuma yang dimintai bantuan keamanan itu malah justru banser dari sahabat-sahabat. Oh, jadi ya gabungan lah, ya PN, ya pagar, ya PN, ya banser. Ya siap, Gus. Terus maksudnya kesulitan-kesulitannya, bukan masalah itu tadi. Sing kesulitannya waktu saya datang itu gimana? Masalahnya itu. Masa mak-mak gimana? Itu, mak-mak itu kalau istilahnya rowong ganteng kudu nyrowol terus, Gus. Lah. Repotnya gitu. Iki aku ra settingan lho ya. Aku apa eneke. Mulakno sing ning TikTok lho wong guyu-guyu cekakan aku ya kudu guyu. Iki sapa iki? Wong ra paham. Berarti memang sulit kan? Iya, siap. Kadang banser-banser dhewe ketongkok-tongkok nggih. Iya. Sing dikeplak, sing dikaplok, tenanan. Niku masyaallah pernah ngawal sekali nggih. Nggih sekali, Gus. Nggih, alhamdulillah. Ini dari mana saja tadi sebelum ke sini? Tadi agendanya itu awal itu ya ke sini, siap ditambah itu untuk di sang proklamator. Oh, Bung Karno. Nggih, alhamdulillah. Lha iki lho kan wis ngeten iki nek dituwa to istimewa to niki wisatanipun nggih to. Dari sini ke Pak Karno ngene-ngene wah mesti istimewa. Siap, Gus. Kenapa kok inisiatif pengen ke sini? Ya. Itu sebetulnya yang punya inisiatif itu kan saya, Gus. Saya kan pernah sekali kemarin naik kene motor. Nggih, mboten apa itu mobil. Siap. Orang tujuh ke sini terus ngobrol-ngobrol pas waktu konferensi pemilihan ketua Ansor, kebetulan ketua Ansor lerek, Gus. Niki. Oh, ketua Ansor Sofiul Buar PC. Nggih, PAC, Gus. Oh, pilih kembali. Terus siap. Saya itu kok punya gagasan gini. Kalau nanti dua isuan ngene Gus Idam lho. Pas dan siap dan ayo dan kapan dan? Ya terus iki lah aku lho. Oke. Duit aku lho. Terus karena niate apik nek duit ndang suan Gus Idam. Terus wah, langsung entuk duit. Kapan dan? Lah biasanya nek rutinane Gus Idam iku malam Selasa lho. Ya wis malam Selasa ngarep wae. Dal. Bar kula terus ngoten iku bingung. Aku kira ndek duit. Wah aku kok disemangati terus piye ya? Lah akhirnya piye? Nggih kula nggih semangat terus. Ya wis, wong pangeran sugih kula ngoten mawon akhirnya. Oke. Mawon, Gus. Oke. Mares Banser hafal? Hafal, Gus. Anak-anak hafal? Hafal. Hafal. Coba kita menghormati para banser yang sering membantu para kiai, mengawal para kiai. Yo jajal Mares Banser ya. Berdiri ngapa tuh gini Gus gini kurang caca berdiri gini caca berdiri gini kopi ini kutah orang kok oke yes berdiri apa apa yo banser yo oh siapa cepat wah semangat komak wah komandan ini segede sahabat banser ini ya ayo masuk ya Mbak Risa siap ready yo banser di tapi hadroh niku saya diri semua kalangan, iya, Pak? Iya. Iya.
ibu, izinkan. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berdua di bawah kibar bendera NU. Majulah ayo maju serba serbu serbu. Tidak kembali pulang sebelum kita yang benar. Walau darah berdetak di dadakan demi agama, aku bela berdoa. Maju ayo terus maju, singkirkan dia dia dia, kisah habis mereka musuh agama dan ulama. Wahai barisan barisan serbaguna, di mana engkau berada? Di sini teruskanlah berjuang demi agama, aku bela berdoa. Demi agama ku rela berkorban. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba serbu, tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama kuilah berkorban. Maju ayo, maju ayo terus maju, singkirkan dia dia dia, kisah habis mereka musuh agama dan ulama. Wahai barisan barisan serbaguna, di mana engkau berada? Di sini teruskanlah berjuang demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Masya Allah, istimewa eh. Terima kasih. Sing terakhir loh. Ku rela berkorban. Teko hati tenan pak. Hati sing jumber loh tenan. Istimewa. Bangga kula arep njenengan. Lho, niki ikhlas, Pak. Nyuwun sewu, klambi ngeten iki tumbas piyambak nopo mboten? Beli sendiri, Gus. Dalam punten nggih kula tak. Nggih, monggo-monggo. Saya biar masuk yang lain tahu. Serniku mulai tahun 98, Gus. Siap. Saya, Gus. Nanti sekarang. Berarti sudah berapa tahun, Dan? Ya tinggal itu. Ya itu berapa itu? Oh iya, saya lupa itu. Iya. Baik 20 tahun ada ya? Iya. Lebih. Lebih. 26. Itu dulu kok pengin inisiatif pengin jadi banser, kenapa? Ya, kan padahal tujuan, malah capek, malah apa? Iya, tujuannya itu ya ingin berkhidmat terutama di NU. Terutama di NU, Gus. Durene boro yai-yai nu nak gelem urip-urip NU bakal diakoni santrine Mbah Hasyim Asy'ari. Wah. Gus, gila, Pak. Ceritane ngoten ceritane. Ingin diakui menjadinya santrinya Mbah Hasyim. Amin amin amin. Dia berani amin. Berbiaya sendiri tuku seragam dhewe mari kuwi kesel malahan kadang mangkate dhisik mulie keri. Nggih, Gus. Betul betul. Istimewa. Semoga banser-banser seluruh Nusantara atau bahkan sampai luar negeri amin, amin, amin. Di angkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kula matur suwun. Makanya kita itu kadang kan dibentur-benturkan sama kayak gini nggih. Kadang awake dhewe enek wong kesikut, enek wong nopo, padahal beliau ini sangat niatin jogo niku wau. Jogo para kiai, jogo acarane majelis taklim, majelis selawat luar biasa Masya Allah. Semoga banser Satkorion mana tadi Dan Tambak Boyo senantiasa ngrembaka barokah. Amin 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 amin. Dan mendapatkan ilmu yang manfaat dari para masayih. Nggih. Niki tak kei kas. Ayo Pak. Pak Haji Deni ini juga salah satu orang yang seneng ngopeni bulu-bulu banser beliau. Nah, niki tak kei nggih kas, nggih kase panjenengan sedoyo 1 juta nggih. Amin. Dari Pak Haji Deni. Ji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh. Mari kui ini ada tambahan nggak tahu nominalnya dari CV Mahardika Jaya Wisata. Alhamdulillah. Wes. Banser. Liane ra usah meri. Ki ngawal kiai pirang-pirang tahun. Oh iki wes. Terus
terus damel komandan terus kape oleh maksudnya kape piye woi kita abang nih pergi ke kaos dari CV Mahardika Jaya Wisata di sarung mangga di jenengan berongkos latu-latu terus niki ada makanan nyun sewu mas ada sami-sami Gus nyaputen mangke terakhir kula nyuwun izin nggih ambil kenang-kenangan kanca-kanca banser nyuwun foto bareng lagi oke sesi terakhir iki minggu liwat endi insyaallah lah ya, insyaallah nanti coba di, biar ditata satgas dalam terima kasih Pak Haji Deni Pak Haji Deni semoga Allah membalasnya yang lebih yang lebih aja nangis tenang dan masamu ID menghormati lo 20 tahun lebih 26 ya Mang ya oh 26 dan jabatan nopo dan Kasat Koryon Gus siap sentral iki Pak ganjarane akeh tenan lah tenan ID wis hormat suhu ID iki nek merintah anak buah marek kompak kabeh demi agama ya Allah kula matur suwun ngapunten ingkang kathah nggih mugi-mugi mengke wangsul selamat beto berkah amin. Semoga kawan-kawan saya bisa ke sana lagi yes, monggo iki yang awal jenengan ada berapa anggota di itu tambah kurang bulu. Lebih niku 100 lebih Gus sa kecamatan iya istimewa tepuk tangan satu lebih enggak bayaran lho Pak murni khidmah Masya Allah banser tapi Insya Allah banyak kiai yang mengatakan banser itu nanti kalau masuk surga lebih dulu banser daripada kiai bagiannya apa? Cek lokasi lah tapi mlebu surga cek lokasi sih wah kini panggilannya Gus Ikdam ya tak wah ini Pak Haji Deni Loman kini panggilannya lah ini Pak ngapunten Gus kalau piring malih ini malah saya melebet suarga rian itu yang sukses yang lomo Gus. Oh, berarti Kiai Keri. Nggih, durene ngoten Gus. Lembe bayar. Iki aku ya kena iki. Ampun. Ampun ten Gus. Ampun. Berarti Pak Haji Deni dhisik ya. Mungkin nggih. Siap. Krono mari entuk sangu wis ngene Pak. Aide pedot ae dhewe. Nggih, siap Dan, siap. Siap Pak Kasat. Siap Pak Kasat. Nggih pun, ngoten nggih Pak Kasat. Nggih, terima kasih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba mic-nya diambil Mas Ilham. Dan ini malam hari ini alhamdulillah terima kasih untuk piloter yang sudah memberikan bajunya untuk tim hadroh saya. Keren ya hadroh ST nggih piloter. Oke. Yo nek sir-sir liane yang kayak iya rapopo oleh sik aku mengharapnya apa nih itu imang dah mas ini mas dan mas itu biye sak durunge haji loh gak kena lu gak bisa angel lagunya gak enak ya gajah kubu kubu boleh nyanyi biasa biye renek musiknya hadroh bisa kok diselingi hadroh jajal tuh mas dan bisa nih loh pisan ayo gak apa-apa teng mriku wis to wong iki nek Senin iki acarane wis ngene iki amu-amuan bene coba kayak ono mik miku penak kayak ono sing apik ngono mik e sing kene Mas Deni Caknan gak apa-apa ini juga termasuk open-openane Pak Haji Deni iki kula nyuwun sewu kula namung siap. Ganjel Gus ganjel itu apa ganjel iku lek enek truk miring kula sing ganjel Gus iki yo pahlawan lho iki ya. Namung ganjel ngapunten. Nggih. Nyun sewu Mas Denbas itu, rambutnya panjenengan itu berapa tahun itu? Bulan Juni 19 tahun, Gus. Wah, ulang tahun rambut. Ulang tahun. Yo mau. Jadi 9 Juni sesok ulang tahun rambut, Pak. Nggih. Oke. Mas Den, coba biar diiringi hadroh lagunya Gajah Kupu-kupu. Monggo. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho. Solawatan bareng gak? Dari wong dredek ya? Ayo persiapan Hadro ini Gus gimana? Kadang ini warak-warak kan mau wonten nih siap teng lapangan siap dia kulo ngoten nih Allahumma sholli ala Muhammad musalli cacah yang ngono tapi panggah mendem ya Gus
ampun diturun atau nih? Biar nenek koncoku, ya kan koncoku kulik nganu sekolah neng Pare sudah anu, wah ngefan kali jenengan bahar ki, biar wah yo ngono kui ngefan poin es gajah kupu-kupu ngono aro baik ngono ada. Saat ini pun jarang Gus. Caca? Gih kulo barang gih jarang. Ngancani mawon lu. Menghormati ya tak? Gih ngancani kalau kalau Gusi ngerti nih. Masalahnya kalau Gusi barang itu. Gusi jadi kacar. Yo, anu coba gajah kupu-kupu diiringi hadroh ya. Iya. Kau enak gih suara nih. Ya, yo. Berdiri. Oke, okay, weh. Yo man, mengke jenengan muni ngono kuwi, los pokoke los. Iki anggepen panggung, anggepen aku wis ngalih ngono ae. Nggih. Yo. Sesareng-sareng nggih. Woyo! Woyo! Yo man. Rike saged nggih ritmene. Nggih, monggo. Gajah kupu-kupu terbarendah di depanku, aku mengejarmu tapi kamu hindari aku. Gajah kupu-kupu menari-nari di mataku, ku ingin menyentuhmu, jangan lari dariku. Gajah kupu-kupu, aku mengagumimu, terbang dan hinggaplah kemanapun kau mau. Sambung. Masa main ngono tak enak terusan nih. Iki salah cangkruk Gus. Iki lek gak rong sloki gak enak Gus. Teh Gus, teh. Nggih. Oh, siap. Tapi labuhane sing koyo biasane rege kan piye to? Radak tak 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 tak. Sing diane gajah kok apa to? Yit. Sik to. Sahabat hanya sampean yang tahu, I love you. Weh. Lha iki lho, senengane cacah rong swogi kuwi lho. Kuwi umate Den Basito. Nggih. Koren. Ini jenengan dekat dengan Pak Deni sudah lama? Sudah. Nggih, teng panggung kali jenengan niku. Oh, nggih. Lolok ning ngeten. Zaman niku nggawa wanteng rokoke Taji Mas. Dipisu kan jauh dancuk kuwi sing duwe. Kadung ngelok nih, kadung ngelok nih. Iki wong gua neng gua kah? Rokok tak cimas. Tiba nu sing duwe. Tiba nu sing duwe. Ngamun tenar aja nih. Ngamun tenar. Lah ya. Samun gue sih. Lah, primon niki jenengan mau dibicarakan apa jenengan kan kumpulannya wong rong seloki dulu dengan adanya kegiatan ST kayak gini gimana Mas Den? Positif Gus. Positifnya gimana? Kadang kan nenten pun jenuh, lari-lari rincang lu sing mendem-mendem niku pun jenuh. Iku kat ditarak ning iwa apa nengen ngoten. Kan nenek sing liyane bos kapundhut Gusti Allah niku kathah. Diambiri Israil kuwi mang. Duka kula nggih mboten tak paham jujur gak ono ngoten. Iya to. Lah iki biyen kondang pol. Penak wi gajah kupu-kupu ya. Tapi karena kena rong sloki mang suarane rada amoh titik. Wah. Keren. Alhamdulillah. Apa mungkin pesan-pesan yang mau disampaikan untuk para garangan? Hormati ibumu. Wes. Yeah. Mak, jadi saya ditinggal mati mak saya itu 1 tahun yang lalu, Gus. Nggih, terus Masya Allah. Mati niku wafat. Suwargi mak kula niku nglarang kula teng Jakarta. Nggih, nggih. Iki apik iki cerita hikmah iki, bagus. Kula berontak, Gus. Siap. Kula niki cerdas. Nek aku gak cerdas bojoku gak kena tak apusi kan ngap. Oke. Okay. Terus ya. Lah nggih. Lek kon ndek omah kok ngene, mak aku kok golek dhuwit rada susah. Yo gaya tapi yo akhirnya kita ketut bertahan sampai yak niki. Lah niku hikmahe ketika sampun ditinggal mak, kula mikir. Lah umpama aku ndek Jakarta. Siap. Wow,
Mboten slokian, Gus. Kulkas. Oke. Kulkas dibuka wis botol tok. Nggih. Kek niku nggih mboten tumbas kula di stop rencang-rencang nggih. Dan waktu itu memang ada yang meminta den, seorang Denpas itu untuk ke Jakarta ada ya. 2008-2010 saya kerja film sama Sule sama tim-tim nggih, artis-artis nggih. Saya sudah tanda tangan kontrak tapi nggih dikon mantuk mae terus nggih langsung mantuk. Terus nilai nopo jenengan kok malih nopo menjadikan itu prinsip pokoknya hormati ibumu itu gimana? Ada peristiwa apa? Emak niku kalau tinggal sakit Gus. Kaya ngono ya, nalurine wong tua karo anak. Padahal kula nggih gantenge ngeten iki ya biasa terus. Nyangoni mak niki mboten nate. Dadi nggih pokoke nyanding tok ngrimpeti ngoten tapi ngangen nih ketika sudah jadi walaupun jenengan nyuwun sewu nggih riyen tukang nyeloki tukang ngoten niku gumbulane warna tapi di dalam hati panjenengan kali ibu jenengan luar biasa nggih. Alhamdulillah saya yang ngantar ke rumah sakit setiap kali beliau berobat wis pokoke urusan rumah sakit kula. Masya Allah ngoten mawon alhamdulillah. Terus ketika saya sadari niki mantun mak situ ngelong rokokan kali rong soki loh ini gue anu Gus gini tipon ada kalanya nanti kawan-kawan itu juga berhenti Gus ngotun cinta gue tawani buatan burun gitu ngomong. Nah ini gue mikir sing mati ini enak lek telung puluh Gus sing nom teng nomor HP gue konco-konco nggih. Jadi selama saya tidak balik ke Jakarta saya tinggal di Pare, saya tambah pinter, tambah kenal Gus-Gus. Awore kiai-kiai. Nggih, mbah kula kan nate matur ngeten. Lek kowe lek beling-beling tenan. Nek meneng sing tenanan. Kula pilih sing niku wau. Sing beling. Mboten. Terus sing niku wau. Heeh, terus. Kowe engko karo kiai-kiai karo Gus-Gus jejer. Niki wau kula bisik kali Gus Yusron. Gus kulo jejerin jenengan alih Gus Idam. Wah, wah ya Gus. Baru kae beling wimang. Tapi derajatnya bangga enggak podo Gus. Podo, podo menungso nih. Ngoten nggih. Istimewa tapi Masya Allah alhamdulillah. Istimewa pun banyak pelajaran yang luar biasa. Nah ini, loh, kita itu ngaji tidak harus dari kitab terus atau apa. Dari orang lain yang memiliki kepribadian baik niku nggih ngaji. Nggih ngaji niku kaya kok Adit dan Mas Denpas itu ternyata dibalik gimbali dibalik regene dibalik nek aku iki ngopi nek beliau iki mesti enek slokine tapi di dalam hatinya selalu tertanam hormati ibumu hormati ibumu hormati ibumu dan itu sejalan dengan perintahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis istimewa. Setunggal malih Gus. Siap. Sopo sing tahu dikaplok sandal mae? Konco kue Joko mae ngono ya man. Sampun Gus. Ngono tok. Nggih. Nggih. Eh, nyanyine Iwan Fales ibu iso mboten jenengan? Aku ibu ayo itu. Ribuan kilo. Heeh, niku kok diiringi sapa? Mas Wari ta sapa ngono? Nggih, ya, karo apa Danu. Ya, ayo coba. Coba jenengan nyanyi. Ribuan kilo. Ayo bareng-bareng. Jalan yang kau tempuh lewati rintangan demi aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan walau telapak kaki penuh darah penuh nanah seperti udara kasih yang engkau berikan tak sanggup ku membalas mak. Oke, tepuk tangan buat Denpas itu. Masya Allah alhamdulillah dibalik perjuangannya yang sangat luar biasa ternyata pada endingnya Denpas itu bisa berjajar bisa dekat dengan para kiai-kiai putra-putra kiai semoga hidupnya Mas Denpas itu tambah barokah amin alhamdulillah ya, ini pun monggo binara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini ada oleh-oleh sarung dari saya, Mas Den, sama sandal dari Pak Icang. Tak tambahi sarung mangga, nggih istimewa. Nggih, matur suwun. Jadi alhamdulillah, jadi Pak Haji Deni ini mirip-mirip kayak saya. Tapi kalau saya itu modalnya yang ngomong kayak gini, kalau beliau ini dengan kesuksesannya, alhamdulillah. Jadi yang dekat dengan beliau itu ya kiai, ya gus-gus, ya sampai kayak orang-orang kayak Mas Den Basito. Jadi wis global. Ya Allah, semoga Pak Haji Deni senantiasa diberikan kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini istimewa, beliau ini nek ngobrol itu penak. Ngobrol bu enak. Dan yang paling saya terkesan dengan beliau, beliau ini walaupun sebagai mertuanya Gus saya, beliau selalu menghormati kepada Gus Syaf itu. Masya Allah, itu yang saya tanamkan itu. Masya Allah, hebat beliau ini. Tepuk tangan buat Pak Haji Deni. Nih, Masya Allah. Saya kenal dulu, dari dulu saya. Kan waktu nikahnya Gus Syaf saya masih di pelosok dulu. Masya Allah, istimewa pokoknya Pak Haji Deni ini. Sekarang alhamdulillah yang diayomi kayak Mas Den Basito, kayak teman-teman yang lain, wah banyak, belum orang-orang pencak. Iya Pak, Mas Jalal. Orang-orang pencak itu dulu waktu saya di sana itu biasa mau ada acara sowan, jadi diayomi semua. Dan beliau selalu menanamkan sampean ini generasi wong, generasi anu kerja nyambut gawe, diarahkan. Dan dia apa, beliau niku selalu enggak pelit ilmu. Jadi kok panjenengan niku monggo nek ra iso nebar sing babakan ngaji-ngaji ngene iki, minimal kebaikan dalam dirimu tularkanlah dalam orang lain. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru wa ajru man amila biha. Ketika panjenengan ini mengajarkan kebaikan kepada orang lain, kebaikan yang panjenengan ajarkan dilakukan orang lain tersebut, jenengan akan terus kekiriman pahala. Jangan bosan-bosan menjadi orang baik dan jangan bosan-bosan mengajak orang lain untuk menuju kebaikan. Insya Allah hidup panjenengan akan makmur dan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun niki wis malam ini sudah luar biasa, wis nyanyi bareng. Sing ahli kula iki rada aras-arasen iki mang. Ngaji sirku hiburan-hiburan tok ngono lho. Marai Jumat gek kula mengke 24 apa 25 dina ngono lho. Yang dungak nepeh wingi ya mesti kangen aku. Dening Mekah kono ya ora iso nglumbokne wong sakmene, dijak jagongan ngene ya to. Gek dijak omong biyo angel wong ngono ku. Bahasane wis siji, masyaallah. Pangestune jenengan nggih. Mengke jenengan panggah rutinan, timbah terus siap nggih panggah rutinan. Mengke sing badali kadang Gus Ali napa Gus Dalhar ngono kuwi ya. Wis alhamdulillah. Wis niki malam hari ini kehadiran orang-orang luar biasa ya dhewe ya. Enak tamu nih sopo nih wis banyak Palembang bon. Coba terakhir itu saja Wonosobo itu, Wonosobo tadi, Wonosobo coba bagi ada tenan lagi. Lumajang Lumajang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Mas? Nami kula Fayat Tabingun, panggilan Fayat. Mas Fayat, rumahnya mana? Kertek Wonosobo. Wah, berapa orang dari Kertek? 7. 7. Iya. Datang kapan? Dari rumah jam 7:30 sampai sini jam 6. Jam 6. Setelah ya. Ini kemana lagi? Tadi mampir dulu ke Suan Mbah Gustur, tapi sudah ditutup sama penjaga pintu. Terus ke Mbah Asari. Ke Mbah Asari. Ya. Mbah Hasim. Mbah Hasim, Mbah Asari ya. Loh, Mbah satu Mbah lokasi Asari. Sama Gustur. Enggak satu lokasi yang Mbah Asarinya. Terus? Terus tujuannya memang kesini, tapi tadi memang sambil menunggu waktu mampir dulu itu, tapi sudah tutup. Terus sampai sini jam 6, rencana besok pulang mampir ke makam Bung Karno. Oh gitu, siap. Alhamdulillah. Jadi banyak yang ziarah-ziarah. Mugi-mugi dengan yang ziarah-ziarah semua hajat-hajatnya diijabai oleh Allah. Amin, amin, amin. Ini ada oleh-oleh. Ya, sekedik cerita panjenan. Gus. Gimana? Ini sebenarnya dari Wonosobo panggilan
panggilan hati dari beberapa tadinya yang menjadi wakil masyarakat. Siap. Rencanakan dari tokoh masyarakat musyawarah bahwa sekitar 3-4 tahun lagi mau mengadakan peresmian pembangunan masjid dan ngaturi Gus Sikdam seperti itu. Siap, siap, siap. Terus 4 tahun lagi ya? Iya. Aman. Gitu terus? Tadinya rencana banyak orang yang mau kesini, tapi beberapa hal ada yang alasan-alasan yang mungkin itu kami bertuju yang dipilih Allah untuk bertemu Gus Sikdam. Secara langsung ketemu sama Gus Sikdam, mohon barokahnya, mudah-mudahan keluarga kami menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Keberkahan rezeki, amin. Sing kathah barokah manfaat dunia akhirat. Amin. Niki nggih samangke sak kunduripun kula sak rincang saking mriki ajeng kula sampaiaken kalih panitia pembangunan masjid. Siap. Bilih kula sampun kepanggih kalih Gus Sikdam. Rencana suwan sepidahe silaturahmi kaping kalihipun menyampaiaken keinginanipun badhe ngaturi Gus Sikdam sekitar 3-4 tahun lagi rencana pembangunan peresmian bangun masjid. Siap. Itu memang warga kami. Tadi sudah dibangun masjidnya. Sudah jadi. Sekitar 70%. Wow, patang tahun kas. Jadi. Insya Allah. Oke. Ya sekitar 3 tahun insya Allah jadi. Wah, siap. Oke. Oke. Mungkin kula usaha nih. Okay. Patang tahun kasih diusaha ini, tapi nggak bisa kita jadwal sekarang. Siap terus. Jadi ini untuk teman-teman yang minta jadwal nggih. Kula matur kali panjenengan, jadwal saya kan sudah penuh sampai Maret 2025. Nah, ini penjadwalan ditutup siapapun itu. Wis nyun sewu, bahkan dulur kula sing pegel alih kula nggih kathah gara-gara jadwal. Nggih, mulane kula niku sing hujat loro mek guran. Uang sing gagal paham, gak paham dan sebagainya, kula sing dikira pilpres ki piye-piye, pemilu piye-piye, niku sing ujat kula. Kedua, wong sing gak entuk jadwal. Wong sing gak entuk jadwal. Tapi kula matur dhateng panjenengan sedaya, jadwal saya sudah penuh sampai Maret 2025. Lah nanti bulan Januari 2025 nanti tak tata lagi. Jadi ben setahun ngoten. Jadi koyok jenengan nanti kalau ingin menjadwalkan Wonosobo tahun depannya lagi aja. Iya, siap. Kasihan kayak tim Hadroh ini kadang kan jadwalnya sampai kacau toh. Wes sampai kacau, kasihan kesehatannya, nggih. Siap, Gus. Mungkin ini amanah dari warga masyarakat sudah saya sampaikan. Siap. Sama Gus. Gih. Satu lagi mohon barokahnya doanya, Gus. Anak saya kan tunarungu. Siap. Saya ini sudah kelas 1 SMP, tapi memang sekolah terdekatnya di Wonosobo itu mohon maaf sekolah Nasrani, tapi di situ ada pendamping untuk yang agama Islam. Mohon barokahnya doanya, amin. Moga-moga diberi kelancaran. Semoga menjadi anak yang minasol. Amin, gitu. amin. Pokoknya ngajinya itu yang paling penting. Ngajinya susah untuk tunarungu soalnya. Dicarikan di apa yuk? Untuk kaya ning komunitas loh. Ya paling kami sebagai orang tua di rumah selalu membimbing untuk setiap waktu sholat, untuk sholat sebisanya itu aja. Siap. Terus ini yang terakhir ada salam dari Sun Haji Binangun. Bisa saya sampaikan. Waalaikumsalam. Sampai ning Sun Haji Binangun. Nggih. Iki 1 juta dari Tajimas Pak Haji Deni. Terima kasih. Ini ada dari CV Mahardika Jaya Wisata Sarung Mangga. Ini yang 1 juta ini nanti buat itu sak grup di transportasi Zaro. Buat jenengan yang ini aja. Jajan-jajan ini ya. Pun ngoten mawon. Terima kasih Gus. Barokah sedaya pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mic-nya dikembalikan. Jadi nggih alhamdulillah itu tadi sekali lagi saya ulangi nggih untuk penjadwalan pengajian saya ataupun teman-teman yang lain pengajian saya untuk penjadwalan pengajian saya sudah tutup nggih. Nah,
nanti insya Allah bulan Januari kita buka lagi. Jadi banyak, bahkan dari kalangan pejabat, dari kalangan kiai, dari kalangan artis, dari kalangan saudara, itu banyak yang datang ke sini. Bukan kita itu enggak mau ngasih jadwal, terus nek tak kei piye nek nglakoni ngene mboten. Ya nate to simpangan kalih kula ngoten nika. Mobil playune koyo ngono weng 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 mesakne napa mboten nggih. Nggih. Lha nggih. Dadi kok tempat siji, tempat loro, tempat telu koyo ngono nika. Nggih. Mulane niki tak telasne riyen mengke Januari tak tata sing rapi ngoten nggih. Muga-muga keduman. Masyaallah ndek wau dalu koyo Mbak Inul ning Japanan ramene pol. Masyaallah. Semugi-mugi sok iso ngekeki neh ning ndi sing urung-urung kan kathah Jakarta, Cilacap, Tegal, urung Bali. Sirku nek ning Bali ning ngarepe apa? GWK. GWK wis wae kerja sama karo di sana mayoritas Hindu ya. Kerja sama karo Hindu, ae ngaji kok GWK beki weng. Dadi grup Pespa, grup apa mangkat kabeh. Wah. Dadi GWK beki kabeh. Bule-bule sing tukang kathok andhek jak kabeh. Ngaji kudungi kabeh, kudungi Gusik Dam Series. Parfume Novel. Kurang ganteng piye, Pak? Eh. Yes, alhamdulillah, dodolanku ya tukono ana cah-cah. Ade nyambut gawe mek ngene iki ya. Eh, won ngono ya. Yes, alhamdulillah yo ditata atine, tata manae sareng-sareng. Basmu yo bawan tertono jaran. Blang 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 blang. Oh, marai kupinge wis brodol. Pressing kabeh. Iya, termasuk aku bas sing ngono. Alhamdulillah. Wis alhamdulillah. Ini pangestune ya, dongane masjid niki pembangunan lancar nggih. Terus kula matur suwun, kadang enten sing tiang dugeni pasir, dugeni napa? Besi, semen, botol. Matur suwun. Terus sing sampun jariah mugi-mugi sedaya jariah panjenengan dipun lintoni langkung kathah kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Pun matur mawon nggih. Ilahilas mengke malam Jumat selawatan nggih. Nggih. Wah, ditata atine, ditata manae sareng-sareng. Monggo. Ditata sik kabeh pinarak nggih. Ilahilas kalau terus biasane. Monggo diketuni dosa-dosane kabeh. Ilahilas